Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Nah, ini aku ceritanya nang proyek Mega Store. Ini proyek Mega Store no. Proyek Mega Store Gus Tommy. Nah, iki mang kebetulan ketemu Lekno. Iki Bapak SST Bro. Lah iki mungkin njupuk apa ki njupuk manuk apa to Lekno? Manuk jenenge manuk apa lho? Togru. Togru. Iki gelang kalung ning arane tomblok iki tipene jenise. Pelung apa enggak? Pelung demit iki lho Lekno. Ngerti gak? Iya. Bedakno apa nih to ki? Udah to. Jadi ngarani iki jare Tom iki pelung demit. Bedane apa Lek? Ini apa tambah pelung demit? Dari nek ngopen iki demiten to kok. Suarane kaya demit. Piye? Kaya medhi yo. Ngono kan jenenge pelonge suarane ngono kaya. Nangis wis lak bengi. Pelung ambek kuku gak padha? Ya terkuku kan biasa tapi pelung. Pelung iki larang anakan pelonge 250 kok. Anakan pelung to? Iki lak bengi. Bengi nangis. Ya nangis ra bojo. Nangis gak di bojo berarti. Adem kok. Iso. Nangis gak di bojo ki iso Lekno ya berarti. So, Kuwi kutul lek ucul lek blabele. Lah kok wis udan ki piye to lagi jam 8 wis udan ki? manan kok biyen. Kadung manuk tak dekan njaba kabeh, tak tinggal metu rene malah Wah udan oleh. udan. Berarti piye lek ngono tandane? gak dua aku ngono. Piye maksudnya piye? Garap kandang kok udan. Ah lak kandangi ora. Lah piye maksudnya piye? Nah, kok maksudnya udan ki piye to maksudmu ki? Udan wis alat to sing wis. Ya lah gak maksudnya tanda-tanda piye maksud tentang kok menelekno iki to. Arab suro ya udan ngene iki. Iki berarti Udane Ben adem ya. adem pikiran. luar rezekine lancar ben. Amin, amin bae. Amin. Rojo rezekine lancar. Iki pira leno? Kandang 2, Jenenge kandang opo lho. kandang 2, isine ternyata kok ya 2 lho leno. Lah malah sitok isine ngono. Lah piye? Kok iso sih to? Iya to bertahap to. Oke bertahap. Iya. Rencana 1 soal. Kowe njupuk ki nang ndi, Blok? Tuku cepingan bulu to, Blok? Dulu di Lah iki lho, kok jati apa lek nang ngene iki? jati opo iki? Kuwi kabeh biasane gawe anu lho. Tomblok nek golek-golek ngono kuwi ya masih jati ora super jati to tomblok milih. Jati kulitane jati kabeh. Nah kuwi lho. Kitahan dan krikitan anu ketok iki. Dan krikitan Blok iki. Kandel kaya ngono. Lah iya. Iki pirang senti lho. 3 jari, Bro. Andele. Iki prayane lah. 3 jari. No. Ora kedungan wis teko kene ngono lho. Sapa? Kowe. Aku ki arep arep ngekekno sesuatu ning mbok. Oh. Oh, terus mampir ini mah. Terus delok ning mburi aku diomong kipin. Ngono. Tapi kok gulune aja dawa-dawa. Karena kedawan malah pet gede kok. Jarine tomblok kan pedese rasa gede-gede lho, Tom. Iki tak nggo turu sing. Lha kok iso turu meneng nyapa? Lah iya to. Tak tunggoni kewan iki harus wajib ditemani. Kewan iki sing asli padha ae menungso iso omong sing asli. Ngomongnya piye? Yo. Agar wong urip iso basane kewan ya ngerti. Nek kowe ngatasi ya, kowe iso ya. Ya iso aku sembarang kok iso. Sing gak iso apa? Apa to aku sing ra iso? Ya piye? Mulai elek sampai apik iso ya. Iso. Aku dadi elek ya iso, dadi baik iso. Dadi piye iso aku. Ngono lho. Iya. Iki kan sak urung iki ya wis enek to kene iki, kandang iki, Bang. Endi? Oke. Kandang iki to. Mbok geser ya. Yo tak geser kae lah. Jadi ini proyek baru ya, mulai dari nol ya iki. Baru. Weh. Mulai jajal men munggah rono lho wis kuat-kuat tenan apa ora? Kuat. Rencanamu jadi wedhuse gedene sak Kandang kudanil kok wingi isine kok. Ya lho. Oh iso. Angkane. Yo. Ya kandang kok ora trimo. Iki nyapa mbok kae seng, Blok? Kok kaget wedhusmu nek bengi udan. Heh? Ora, Blok, muni to iki. Yo. Wediku kena kaget. Yo to, Pak? Kaget mlayu. Glondek harus melayu ucul terus piye? Nyapa kan nyapa? Kon ngileng. Kon nyilih.
Oh alah kon ngelap. Ngelap ki kandang ya? Ora nyapa ngelap kandang lho. Kondok. Ki kira-kira proyeknya pirang dino dadi kudune Iki harus iya iki dadi. dino ki dadi apa ki terus piye jane sulapan apa piye ki? Iya, disulap. Iki wis sampe diingi to wis. Oh alah ngono ya wis, aku tak ndelok ning ngarep. Lah titipin ngamuk. Iya to Pin. Kok iso proyek wis arep dadi kok. Ya alhamdulillah dah cepet jadi. Seneng nek dadi. Ya alhamdulillah seneng bos. Ya kudu ngono. Wis siap kabeh? Kurangnya opo iki? Hah? Kurangnya karena kue iki piye kok? Sik ta, jajal ta lungguh kene kurangnya apa? Kurangnya akeh iki kok. Weh, kaya cek kurang barang. Yo ngono dicukupno sik. Ya ya kok kurangnya. Kok gak oleh sambat kurang terus nek gongomu nek omong kurang ya kurang terus. Ya ya ki piye sih? Insyaallah cukup, ngono insyaallah cukup ngono. Herbal ki insyaallah cukup. Heeh. Bang di Ha iya ngono lho. pae urukane wis dibeli sakmene. Progresnya cepet set sakmene kok. Setapane. Iki proyeknya internasional, Bro. Iki lho minggat nek lho nek iki lho. Nek di to. Jan. Minggat nek jan wong kok. Angel era to. Kon demek nang kene iki gak gelem iki lho. Wah, kok iya alhamdulillah wis dikei 500.000. Tadi Aku gari kok kae. ya kan kono ora wis Ya apa. sanakan tugas. Ngono Pin. Niki jenenge apa jenenge? Muga-muga cukup. Cukup banget. Gua apa senenge Aja mbok kon ngelaf-ngelafno ae kok dijelok sik, iki ditandangi dhisik. Nyapa? Piye? Nyapa? Ya kene to. Lah nyapa to? Ya butuhku rokok. Ya kopi iki jatahe mbok kok. Kok iso. Malah dia harus dijaluk, Mbok. Tuku kopi. Oh, matur nuwun. Wong sarapan, Mas. Wes. Ngala nggo tuku kopi, nggo tuku gula. Oh, nggih. Matur nuwun. Ndang to, Pin. Rokok neh. Jan iki Pin. Mana kita? Kowe ngarit apa ora? Nang ndi? Nang ndi ngaritmu? Ya gitu lho. Kae iso? Mulai sampai setengah 6 lho. Lah padahal godhong toro ya akeh. Dari kok kene. Arep apa? Ayo. Mbak Astri ya. Ternyata kene cepet nyapa kok Mbak Astria barang nyapa kok iso teko Mbak Astria barang Bu. Kita pasti piye? Bu Astria iki lho digoleki iki Pin iki lho kok iso Bu Astria barang lu tajak ngomong ngobrol-ngobrol. Iki langsung munggah target sak mono engko setengah hari to. Patang hebel 5 hebel. Mau dicor. Entar jadi sabuk ora? Sabuk ora le mulai. Eh? Sabuk ben kokoh. Tuku sabuk ono sabuk ya. Nek gak ono tuku sabuk jambon sabuk kuning. Sabuk enak sabuk. Sabuk SD. Sabuk itik ya. Tulisannya OSIS ya. Iya iya sabuk. Oh, jenek sabuk SD. Jek tau nang lemari ya. Masa aku kenang-kenangan. Ya iya tau sabuk SD iki ku kenang-kenangan. Harga apa? Wis diyo sapa wae sing butuh-butuh sabuk. Loh, balik neh loh. Wah, ngantuk apa kacau. Aweh, proyek Didi ternyata ini beda rumah 2 ya. Beda rumah 2 ke pimpro ning belakang iki pimpro depannya lah. Ya Lam. Pakune kleru. Pakai mau piye. Ndok sik untuk paku apa. Ora dipikir. Lah dia wae plaku reng dia mau paku sok lho tuh.
Kuwi kan tuku paku apa to sini? Reng. Lah, cah ndul ya to. Kita wis tengah. Wes ya, terima kasih teman-teman yang sudah menonton vlog kita di pagi hari ini. Pokoknya dongakno proyek iki Gusti, lancar. lancar, muga lancar. Tanpa ada kendala apapun, terus muga dongane cukup ya Bim. Ya cukup alhamdulillah. Terus juga semua youtuber kenal jangan lupa subscribe, like, komen, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.